Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur walhamdulillahi rabbil. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man kana awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Allahumma amma ba'd. Hadratul muhdar wal mukarram para alim ulama para kiai wonten ing Masjid Nurul Iman ngarsanipun sanggening para masyayikh murabbi rohina, guru-guru kita, kiai-kiai kita, keluarga besar ranting Serusuh Juru Tengah, Dewan Suriah Tanfidiyah, Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan kita Ibnu IPPNU yang saya banggakan, yang saya hormati, ngersanipun Imam Masjid Nurul Iman, ngersanipun Romo Kiai Haji Amin Mahfud ingkang tansah kula muliaken kula ta'zimi, sedaya para guru ngaji, guru TPQ, para imam, para ustad Serusuh Juru Tengah, para imam mushola, imam masjid ingkang satuhu kinabekten, ingkang tansah kula hormati, ngersanipun Bapak Kepala Desa, Bapak Kasnom, dan sedaya perangkatipun Pak Lurah, sedaya perangkat, semua perangkat, kabeh perangkat, seluruh perangkat serta seperangkat alat sholat dibayar sah. Allahumma mantap temen. Ingkang tansah kula hormati Bapak Setyo Basuki, dalah sedaya jajaran panitia yang saya banggakan, Karang Taruna Serusuh Juru Tengah, dan tidak lupa bintang tamu kita Mbak Ciblek Sorser dan Mas Bamor yang saya banggakan, yang saya tersenani. Semoga-moga sehat selalu, sukses selalu, dan sedaya para rawuh, jamaah pangaosan, ahli sholawat, ahli swarga. Allahumma tak sawang-sawang weton gulur kidul kabeh sing sami rawuh niki, sing mesti dari wajah-wajahnya adalah wajhun malihun, wajahnya berseri-seri, wong nyatane wajah-wajah sing mesti mlebu swarga, sing mesti mlebu wajah-wajah ahli mungkari pantes apa ora, mungkari pantes apa, tapi barokah siji wasilul arham, silatur rahim, loro afsus salam, menebar keselamatan. Muga-muga dadi wasilah wong sing dadi napa pantes mlebu teng swargane Gusti Allah. Allahumma sarang-sarang Pak Bu kawula dherekaken manukung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala.
tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil sholawat salam tercurahkan sanjungaken dumateng sakaring jagat mustika bawana Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kituan tu syafaatipun mila itunya tumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal Allahumma shalli ala Muhammad. Terkadang teng dusun teng desa niku cara Mbah Khalwani dawuh mulang nang desa iku luwih gede ganjarane ketimbang mulang nang tempat-tempat sing kadung ana ngilmune. Mulang nang desa, mulang nang bahkan sing paling urung ana agama iku luwih gede ganjarane daripada mulang nang pondok nang tepeki sebabe napa nang pondok kari nambahi sedangkan nang desa dadak mbabat dadak nandur. Kalau teng pondok gari mupuk gari nambahi gari mupuk nang pondok imriti balagha jurumiyah gari sing awal safina sedaya ta'limul muta'alim gari tunggana tekan alfiyah niku rampung selesai bocah diulang ditandur dipupuk tapi nang desa dadak mbabat dadak nandur. Orang mung dadak nandur tapi dadak nganu lahan bubak lahan kepengin nandur bae kudu mbabat alas. Mulane ana acara ziarah kubur, ana acara kirim donga nika dalam rangka matur nuwun kula jenengan karo para luhur, matur nuwun kula jenengan karo para kiai terdahulu sing wis mbabat Islam nang srusuh juru. Contoh bisane kula jenengan kenal salat teng srusuh juru tengah, bisane kita kenal sholat teng srusuh juru tengah niku gara-gara sinten? Gara-gara para kiai awal ingkang nandur Islam teng mriki. Kalau tanpa kiai tangeh lamun kula jenengan ngerti sholat. Sedangkan sholat ada beberapa macam. Ana sholat sing nganggo ruku nganggo sujud, ana sholat sing tanpa ruku tanpa sujud. Nopo? Sholat jenazah. Kalau tidak ada kiai sing mulang perkara sholat jenazah mungkin bisa dadi nang srusuh juru tengah anggone sholat digebuk rata. Maksudnya pripun? Kiai sholat jenazah si carane kepriwe ya Bu ya? Kiai sholat jenazah si carane pripun ya Pak? Akhirnya alas kaki baik mending sholat daripada ora sholat jenazah dadak nganggo acara nganggo sujud nganggo ruku. Apa tahu anak cerita kaya niku anak kapan nalikane Abu Nawas kon nyolati jenazah. Abu Nawas mung kaya MC ne kelalenan. Abu Nawas niku kelalen. Jadi al insanu malul khata anisin. Iya, salat kelalen. Nyolati jenazah Abu Nawas kelalen. Kelalene apa? Kelalen suwe ora sembayang jenazah, biasanya sembayang lumrah maktubah 5 waktu nikah, akhirnya sholat jenazah karena kelalen dadak nganggo acara ruku karo sujud. Makmume ya meneng bae, ya tetutna bae. Ora wani ngomong sawi saya rampung sol ngomong lah Bu Nawas instruksi anak apa Mas anak apa Pak kian ajaran nanyar apa kepriwe? Ajaran nanyar kepriwe? Lah tening sembayang jenazah nganggo ruku nganggo sujud. Abu Nawas deg nembe kelingan. Oh, dadi miki nyung sembayang jenazah nganggo ruku sujud. Tapi daripada isin kecentrok menggok. Golek alasan daripada isin. Alasannya pripun? Kayak bapak-bapak bisa nih mau aku sembahyang jenazah ngimami sembahyang jenazah nganggo ruku nganggo sujud kemergane miki ana wangsit liwat. Ana apa Bu? Ngertos wangsit napa mboten? Sing go bateri mangan mie ayam. Nger panganan apal banget gercep. Wangsit liwat. Wangsit apa? Wangsit mengatakan dia sembayang jenazah kudu nganggo ruku sujud kemergan iki mayite dosane akeh banget.
apa kaya niku gandeng sing ngomong Abu Nawas ya mandruk baik, gandeng sing matur adalah Abu Nawas ya sing diaturi percaya baik. Begitu percaya kaya niku let berapa hari Abu Nawas kon ngimami sholat jenazah maning gandeng wis kelingan tanpa ruku tanpa sujud, barulah Abu Nawas sembahyang jenazah tanpa ruku tanpa sujud. Begitu Abu Nawas tanpa ruku tanpa sujud ngimami jenazah sholat jenazah niku keluarga mayite seneng ya ora lumrah lho kok seneng. Alhamdulillah Abu Nawas le nyembayangi bapakku orang nganggo ruku sujud, berarti bapakku dosane ora pati ya akeh ki Abuna Nawas sholat bagus tapi tanpa ilmu ya a'maluhu mardudatun la tuqbal wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah sia-sia apabila ibadah tanpa dibarengi karo ilmu. Wong ana sembayang jenazah datang nganggo ruku nganggo sujud Allahumma sholli ala Muhammad. Terus malih ada beberapa hal yang biasanya nang desa niku salah kaprah ya ora masalah jane mung salah kap contoh niki kaitannya karo bahasa biasanya Pak MC maning ya Pak MC niku matur kula minangka matur ya Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati mekatenlah ingkang saged kula aturaken dalam bahasa Jawa tanglet buci black dalam bahasa Jawa niku tidak ada kalimat mekatenlah tapi kan umum nang desa-desa mekatenlah ingkang saged kula aturaken mekatenlah dalam bahasa Jawa itu tidak ada kalimat bahasa Jawa yang berakhiran dengan tembung lah. Jadi kan aslinya kepenginnya demikianlah yang bisa saya sampaikan kan begitu. Cuma dikawai bahasa Jawa mekatenlah boten nonton bahasa Jawa menggunakan kalimat mekatenlah. Satu. Nomor dua, MC mengatakan saya sebagai muqasimul auqad niki biasa teng desa saya sebagai muqasimul auqad pembagi waktu niku bener karepe leres niku leres mboten salah sapa sing nyalakan mboten salah cuma kurang tepat sebabnya apa saya sebagai pembagi waktu niku mboten saged dibagi waktu itu adalah sesuatu yang abstrak sing kena dibagi barang sing keton kelapa diparon karo buciblek kan keton join berdua bawor ora kebagian malah es teh dibundel kan nggih niki jere anu ketriwal ana ora mlebu petung Mas ora mlebu mboten kados niku Gus kepripun sih lha wong anu nun sewu nggih rai iki ora patut mangan minum kados niki jan ora patut nggih patute sing anu minum niki sing cantik-cantik ganteng-ganteng kaya niku malam iki sing laden iki anu Mas Bawor jenengan mboten ngenging ngombe degan sebab ngarani setan saya temuannya degan lah barang yang niku bocor barang yang kena dibagi itu sesuatu sing katon neste dibagi loro kan katon wujud kelapa dibagi loro barang sing ketinggal barang sing katon itu bisa dibagi wong nyatane keton dibagi loro begitu lu terserah wong wujud tapi barang sing ora katon ya ora kena dibagi contohnya apa waktu tapi dalam acara itu jangan menggunakan kalimat pembagi waktu tapi nopo pembagi acara bahasa Jawa yang paling tepat adalah pranoto hadi cara itu yang paling tepat sebetulnya nek digawe bahasa Arab ya jangan pakai kalimat muqasimul auqat tapi nopo murattibul barnamij pembagi program pengatur acara tapi kalau pembagi waktu orang kena dibagi waktu karena waktu ndak ketinggal ndak terlihat beda karo kelapa karo gelas karo es teh karo jeruk dibagi loro ora masalah bagi papat ora masalah karena mujud sedangkan waktu sesuatu sing ora keton
pakai muqasimul aqd boleh, tapi lebih tepatnya adalah muraddibul barnamij, atau cara jawane sekalian sing tepat lagi adalah pranoto hadi cara pembagi acara, pengatur acara. Ini kadangkala mboten salah, cuman nek terusaken dadine salah kaprah. Ngaten nggih, mekaten lah. Ngene nggih, mekaten lah. Itu jane kepekarep ngomong bahasa Indonesia tapi digawe cara Jawa dadine mekaten lah. Kepengine jane demiki. Tidak ada bahasa Jawa dalam kamus bahasa Jawa yang berakhiran kalimat lah. Lah itu akhiran bahasa Indonesia. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, terus lagi ketika kula mengatakan sallu ala Nabi Muhammad niku lare-lare biasanya kompak sangat sallu alaihi. Saya mengatakan sallu ala Nabi Muhammad, belakang karo nyekel bendera 8 meter. Acara solawatan, puring bersolawat, jerut tengah bersolawat, ngoten niku dupata-pitaken Habibe kiyaine Gus sing ngendika sallu ala Muhammad, belakang mengatakan kompak sallu alaihi. Apakah boleh? Boleh, tapi nek diterjemahkan dadine langkah solawate anane diperintah malah balik perintah. Contoh, sallu ala Nabi Muhammad, kula matur bersolawatlah kepada Nabi Muhammad, berarti kan kula perintah. Ketika jenengan menjawab sallu alaihi, artinya apa? Bersolawatlah kepadanya, kula perintah, jenengan malah balik perintah. Sallu ala Nabi Muhammad, bersalawatlah kepada Rasul Muhammad, jawabannya sallu alaihi, bersalawatlah kepadanya. Lah salawat endi? Perintah malam balik. Ketika kula perintah sallu ala Nabi Muhammad, jenengan salawat. Allahumma shalli ala Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi, Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Jangan sallu dibalas dengan sallu, artinya diperintah malah perintah. Nggih. Marhaban ya. Biasane nang desa-desa nganggone nurul. Nggih, mboten nurul, nek nurul ki tanggane nyong. Nurul. Marhaban ya nurul aini, marhaban. Allah marhaban. Biasane nganggone jadal, tapi mboten jadal, tapi jadal. Nggih. Mboten marhaban ya nurul, mboten, tapi nurul. Marhaban jadal, mboten jadal, tapi jadal. Contoh, marhaban ya nurul marhaban jaddal Husaini, Allah marhaban. Allahumma shalli ala Muhammad. Dan niku sallu jangan dibalas dengan sallu, mboten nurul tapi nurul, mboten jadal tapi jadal. Ketika dibuka dengan sholat, jawabannya adalah wassalam. Ketika dibuka dengan sholli, jawabannya wassalim. Maksudnya bukan sing ngeributi perkara sholawat. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasalim kok ribut sholat malah ribut dewek, ngributi wasalim karo wasalam. Pripun jawabane? Ben cepet abal. Nek ngarepe sholat ditutup wassalam, kalau dibuka dengan sholli ditutup wassalim. Sholat wassalam, sholli sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mariati dibuka dengan sholat
ditutup dengan wassalam, dibuka dengan sholli, tutupane wassalim. Niki pencepet apal. Oh nek sholat atuke wassalam, oh nek sholli atuke wassalim. Pokoknya yang dibuka dengan sholat tutupannya wassalam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi sholli. Nah, ya sholli wassalim, sholat wassalam. Allahumma sholli wassalim. Ngaten nggih, sholli wassalim da sholat wassalam, sholli wassalim. Apa Bu? Tengu apa? Ayam. Ketika ketibanan tegan, ya Allah, Masyaallah, Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, sarang-sarang salawatan, mangke bahas alon-alon perkawis Kanjeng Nabi. Kita salawatan nadane bayati sekalian panitia-panitia terus ini badhe ngamalaken al yadul ulya khairun min yadi sufla. Tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Sarang-sarang nggih kula turing ngrogoh kanthonge dewek-dewek. Ibu panitia. Sakit jeruk banget nih. Santai. Gawe kelambi gue sakit jeruk banget. Allahumma sholli ala Muhammad. Mari Mas, kita wong kula ora mau muaidah tapi ya dadi uswatun hasanah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Monggo sareng sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate, sae akhlake lan martabate, tiyang kang muji terang repote, sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15. Wateke sabar manahe ikhlas, teng tiyang miskin piyambake welas. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi. Duhai senangnya pengantin baru, sing kesel sing rewang duduk bersanding bersandang kurang. Aduhai senangnya pengantin baru, duduk bersanding bersandang
dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rafiq niwam darati ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rafiq niwam darati
sholli ala Muhammad. Lah iya Kanjeng Nabi dakwa munggah kota Taif di Balang Watu nembe babat Sunan Kalijaga ketemu karo preman-preman senusantara melu babat Sunan Bonang ngajari wong sing urung ngerti babar blas Islam diangkat derajat oleh Gusti Allah dadi kelas wali. Maka kita acara adalah derek donga, kirim donga, kirim arwah, ziarah kubur. Ora kaya Mbah Sunan Muria rekasane kaya ngapa munggah mudun Gunung Muria. Ora kaya Mbah Jumadil Kubro rekasane kaya ngapa munggah mudun Gunung Geger Penyu. Rekasane kaya ngapa Mbah Maulana Ishak munggah mudun Gunung Gresik. Rekasane kaya ngapa Mbah Datuk Kahfi munggah mudun Gunung Sembung. Rekasane kaya ngapa Mbah Abdus Salam munggah mudun Gunung Banyu Biru. Rekasane kaya ngapa Mbah Kiai Slamet munggah mudun Gunung Slamet. Rekasane kaya ngapa Mbah Ulin munggah mudun Karang Bolong, mudun Pantai Subuk. Ya Allah, niku rekasa para ulama dulur kiai kita. Milo bagaimana kita bisa bersyukur datang Allah sedangkan kita tidak mau berterima kasih kepada sesama manusia. Laula murabbi. Bala ini laula murabbi. Lamma arafna rabbi. Laula ulama. Lamma arafnal anbiya. Laula murabbi lamma arafna rabbi. Laula ulama lamma arafnal anbiya. Artinya apa? Ditirokna malah ya. Nah, laula murabbi lamma arafna rabbi. Kalau tidak ada orang tua kita, guru kita, kiai kita, lamma arafna rabbi, kula jenengan ora bakal kenal karo Gusti Allah. Sing ngenalaken salatang nurul Islam, nurul iman sapa? Sing nalaken Islam wonten rusuh juru tengah sapa? Sing nandur carane salat sapa? Sing ngajari sembahyang jenazah sapa? Sing ngajari sembahyang ini itu sapa? Kalau tanpa para kiai, tanpa kiai, laulal ulama, kalau tidak ada ulama, lama arafnal anbiya, kulon jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Rasul. Kita hari ini baca Quran. Baca napa? Quran. Ibu sakit maca Quran niku sing mulang sapa? Kiai kula jenengan, tapi kiai bisa ngerti Quran juga dari kiai-kiainya kiai. Quran zaman Nabi, napa Quran zaman Nabi? Mboten nonton adanya Allah nurunaken kalam, firman Allah mudun lantaran Jibril mudun kepada Nabi Muhammad dari Rasul Muhammad mudun kepada sahabat. Allah ngendika, Jibril menyampaikan, diterima oleh Muhammad, Muhammad menyampaikan kepada sahabat yang lain, tapi diapalaken, urung ditulis. Urung ditulis, dereng diserat, urung ditulis. Mulanya ana ngomong, ayo kita kembali ke Quran zaman Kanjeng Nabi. Kapan Kanjeng Nabi nulis Quran? Nabi niku ummi, tidak bisa baca, tidak bisa tulis. Kalau Nabi Muhammad diparingi sakit baca tulis, orang lain yang idol Islam sami kagetnya apa? Allah paling Quran tulisannya Muhammad kan kayak niku. Delala Allah ngerasakan Muhammad Rasul kita tidak bisa baca, tidak bisa. Jadi apa yang disampaikan Nabi Muhammad pure saking Gusti, murni saking Gusti, diwarai karo Gusti lantaran malaikat Jibril. Quran itu mudun lantaran Jibril, lan Gusti Allah langsung karo Kanjeng Nabi jenenge hadis qudsi, langsung saking Gusti Allah kepada Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Zaman Sayyidina Utsman itu nembe mulai ditulis. Jadi sahabat sing ahli Quran iki kumpulaken kabeh ulama ahli Quran. Cara juru tangan iki dikumpulaken wong-wong sing ahli Quran.
Ayo para sahabat sing hafal Quran kumpul. Nggih Sayyidina Utsman, mari kita tulis Quran, dibukukan itu Quran. Kita kumpulkan itu Quran. Ben ngapa? Orang-orang setelah kita pada bisa maca Quran. Loh iya, zaman Nabi Muhammad urung ditulis. Sahabat apal, sahabat apal, sahabat apal. Itu pun dengan cara baca atau qiraat masing-masing. Mulane ibu aja kaget angger onten qari atau qariah membaca Quran dengan berbeda cara baca. Contoh, umumnya nang suruh jujur tengah Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Umume, tapi mangke jenengan aja kaget nek ana qari membaca Quran cara yang berbeda. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Aja kaget, kenapa? Cara baca orang waktu itu sahabat Nabi beda-beda logate, mulane qiraat atau cara baca Quran dengan beda-beda. Sedangkan cara baca Quran niku berbedanya, ada qiraat asyarah 10, ada lagi qiraat sab'ah. Pinten sab'ah? Pitu sab'ah. Qiraat yang 7 baca Quran versi ini masing, versi ini carane masing-masing. Cara logat Kebumen kayak gie, mangke beda lagi dengan logate Ambal, beda lagi karo Rata Ngetan maning mirip, beda maning Mangko Purworejo, Ngetan maning dugi Kulon Progo. Niku sudah beda logate. Lho puring pada Kebumen karo logate mirip sudah berbeda, logatnya sudah ada perbedaan. Beda maning karo Kana Kulon ayah Mudun Nusa Bungu ngulon maning nganti Karangpucung Cilacap ngulon Wanareja sudah Sunda logate beda-beda. Loh pada ngapa Kebumen beda, Cilacap beda, Pemalang beda, Tegal beda, Cirebon Indramayu beda malih. Mengkonon ini bahasa Indramayu niku mengkonon. Nah beli ngerti. Gus, kula takon berarti niku beda-beda niku. Beda-beda. Oh, berarti nek cara Jawa Barat, cara Tegal, cara anu beda nggih. Beda-beda, Bu. Oh, mulane kula niku teng Tegal niku tumbas endhog beda. Bedane? Ndoge mriku nek cara Tegal dawa-dawa. Maksudnya pripun? Lah wong kula kan tumbas endhog kok kan samare tuku endhog. Kan dawa niku. Sanes kados mriki nek mriki kan tumbas endhog. Tumbas napa? Tumbas endhog. Tumbas endhog. Niku buat beda malih Tegal. Tuku endhog. Berarti endhoge mriki dawa-dawa. Endhoge dawa-dawa. Berarti endhogane cendek-cendek. Nek endhog mriki bunder-bunder. Bunder-bunder. Endhog ketok. Niku beda, Gus. Pripun? Mulane kaya mriki kali Bandung juga beda. Beda. Mulane kula niku anger teng Bandung pun kapok. Kapoke. Kok sakit hati lah. Sakit hatine. Nggih ngoten. Kula kan saking mriki tenggene keponakane kula teng Bandung, kula niku nggawa gedang Ambon. Oh, gede-gede. Gede-gede dawa-dawa. Napa keponakane kula seneng. Tapi dugi Bandung beda. Bedane. Pak De bawa cau. Lah, hati kula kan sakit. Ngono gedang darani cau ya. Iya, saya nggawa pisang, ki bawa cau. Ala embung ngono lah. Ya tunggale mangan roti. Lah pripun? Kula lagi mangan roti. Mangan roti kan, mangan roti. Kudu omong wis apa kan cara kana atos wis atos kan artine wis atos nyong jawab amoh. Oh, nggih. Caranya kan atos wis. Caranya kan atos ya berarti ora. Ya lagi mangan roti itu omong atos Gus. Amoh, atos kepriwe amoh. Nggih kados kula. Kula tumbas beli jeruk manis. Amis, gue ini ora sih tuku wong amis. Jeruke amis aja tuku bener gue. Lah kaya sih tuku gesek lah ya. Tuku gesek. Bener. Itu namanya khasana kebudayaan. Logat. Karepe pada Kebumen ngapak begitu Anjuk Ngetan Kulon Progo sampun sampun ampun Purworejoan Rata Ngetan Kulon Progo Jogja niku pun beda provinsi pun mriki pun Kulon Progo kok pripun sih? Lampun Kulon Progo mriki Kulon Progo
Keke udu Kulon Progo. Sakulone Kulon Progo. Sakulone Kulon Progo. Oh, jereme Gus Wilang ngendika Kulon Progo lagi bewis kulon. Kulon Progo. Kulon Progo ke desa. Oh, nggih. Kabupaten. Bu Ciblek kan ngapa? Ngapa ketika diketemukan karo Mas Gareng Semarang atau daerah wetan iki kok pun nggih. Sampun. Mulane kene tetep A mereka bedane mung niku. Jane asline sama, tapi tulisannya tetep A. Dadi nek mriki panitia mriko panitio. Ya ora panitia lah. Sega, Sego, sida, sido, lunga, lungo, lenga, lengo. kontal. Ya, identik dengan O lho. Lah ya bingung lah. A. Wetan identik dengan O. Jadi tetep belakangnya harus O Bu Ciblek. Oh, dadi kudu O niku harus nggih, kontal harus. belakangnya harus O. Dadi apa? Ya angel. Napa Gus? Mencolot. Oh iya. Oh. Mencolot lur. Oh iya. Oke pancen ngaten pancen. Bagi beda-beda daerah mesti tiangipun nggih benten Mas. Bentene pripun? Iki anggap penyanyi wetan kan halus. Nggih. Tiang-tiang Kebumen kan kasar. Yeah. Cara tolong menolong itu amat sangat berbeda. Bedane teng pundi? Nah, contohnya nggih, umpamane tiang Kebumen. Nggih. Wonten wong kobaran. Oh. Umpama Kebakaran. Niki tembung umpama. Nggih, Ampun nggih. ngantos Pak Pardiman Siti Adi. Nah, kayak bojone guyu-guyu. Umpamane kok kobaran. Kayak umahe Pak Pardiman kobaran. Ayo ditulungi. Biur. Genine mati. Nami menawi piyayi wetan boten. Pripun? Karena alus ngaten. Iya. Sedulur daleme Pak Pardiman kobaran, ayo ditulungi ciduk banyu. Biur ciduk banyu, biur alanteng dunyane ora bisa nulungi. Salah kenteng. Tapi saking haluse. Tapi ya ora lho, mboten Gus. Pripun? Ki masalah nggon apa miki kebakaran. Kebakaran tulung menolong. Tapi luwih alus maning mining kana angger ana wong babaran. Pripun? Lebih halus maning. Lah angger wong alus anu mriko nggih teng nek teng wetan babaran. Nggih. Ayo. Kowe meteng pirang wulan? 9 wulan luwih ayo melumah. Arep babaran sih. Ngeden ya. Ki wis nguat wis buka 5. Aduh metu bayine, Bro. Beda karo kene. Melumah. Metu cepet. Ngeden. Apa ora langsung ora metu-metu tutut. Ya pating pertil. Niku beda. Mbok keliru dudut. Dudut mboten dudut. Lah ya dudut. Kan beda. Oh beda dudut karo dudut beda. Nggih, enak dudut nggih. Niku contoh perbedaan logat bahasa. Loh, jangan kan Kanjeng Nabi niku sahabatnya beda-beda Bu. Kalimat dari negara sana negara sini beda logatnya sudah berbeda. Terus zaman Sayyidina Utsman itu mulai ditulis. Mulanya ibu ketika buka Quran, pertengahan Quran nikah wonten tulisan cilik abang. Tulisannya apa? Walayadalattaf. Nggih. Serilik napa mboten? Apa ora tuh dibuka Qur'ane kurang pajangan rok. Walayadalattaf. Kue satu kata warnane abang. Nang tengah-tengah Quran satu kata warnane nate tanglen apa mboten ki jane abang anu kepriwe? Nate mboten. Napa? Gara-gara napa? Mangsa nenteng sing ireng. Satu kata wal yadalattaf warnane rupane abang iku mergane apa? Riwayatnya adalah Sayyidina Utsman lagi nulis Quran niku ketika ditulis itu kalimat wal yadalattaf tangane dipotong seret kemudian gelicer darah ngibrati tulisan wal yadalattaf niku riwayatnya seperti itu. Zaman Sayyidina Utsman Quran mulai ditulis tapi urungana tanda baca, urungana syakal atau harokat. Dan nek langkah harokat ya kulan jenengan macane kepripun? Gitu waca apa, gundul, tidak ada apa-apanya. Tulisannya kayak cacing, pating klikar, pating kluget.
Macane pripun? Diwaca doma u, apa diwaca i, apa diwaca a, apa diwaca dawane pira? Ndak ada kita waktu itu. Oleh ulama berikutnya zaman Abu Aswad Ad-Du'ali baru ditambahi syakal, harokate, ditambahi doma, ditambahi fathah, tambahi kasroh. Tapi urungan titik-titik oleh murid Abu Aswad tambah mali titik siji, titik loro, titik telu. Sempurna hari ini tang serusut juru tengah kita maca Quran bisa maca. Oh kita baca 5 ketukan, oh kita baca 1 ketukan, oh kita baca 2 ketukan, oh kita baca i, oh kita baca a, oh kita baca u. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi Lailatul apa Lailatil? Nah, ana sing tul ana sing til. Lah iya. Inna anzalnahu fi Tul apa til? Til apa tul? Anda. Bu, selalu mriki. Bu. Tul apa til? Tul. Sebelum mriki, Bu. Til apa tul? Oke. Nek bapak-bapak biasanya kompak. Pak. Tul apa til? Til ya. Lailatil. Kenapa Lailatil ngarepe ana huruf jar fi Lailatil. Nembe wama adraka ma Lailatul. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Gimana nggih? Ibune kan kadang lagi inna anzalnahu fi Lailatul Qatil ya. Iki aja niku. Karena ngarepe ana huruf jar rupane fi, maka belakangnya Lailatil fi Lailatil fi min nggih Pak. Ala dadi nemburi huruf jar i kasra niku fi Lailatil Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Dadi ngaten. Dadi bisane maca niku gara-gara diulang karo para kiai, karo para ulama Allahumma wonten sakta, wonten imalah. Kita paham niku gara-gara para diulang para kiai. Alhamdulillah. Mulane karena kita kelingan iya ya, nyong urip nang alam dunya kuwi gara-gara dilairna nang wong tua. Puji blek min dilairna wong tua. Oh, kula nggih dilairna dong biyunge kula meteng babaran. Lah biyunge kula digotong pundi? Lha maksudnya pripun? Pas kula dilairaken. Nggih. Biyunge kula digotong pundi? Lho kepriwe? Lho kepriwe maksudnya? Lho Rika ke dilairna nang biyunge. Lah iya. Lah biyunge nang endi sik nang endi? Embu nyong ora ngerti. Niki Gus, niki metune mboten saking wong. Saking apa? Gedebogan. Ya ora kaya kula nggih dilairaken. Biyunge kula nggih meteng 9 wulan 10.000. 10 dina. Nggih 10 dina. Mulane kula mboten wani kali wong tua. Ampun wani. Nggih terus niki temenan 10 dina 9 wulan. Ada apa sayang? Lah nggih, maksudnya temenan 9 wulan 10 dina. Lah jenengan lho ora percaya lho kula sinten jero weteng lak karepe pinten pun karepe jenengan. Karepe Gus Ulin orang maksudnya 9 wulan 10 dina kan sempurna. Ki dening separo. Oh. Banyak banget. Mulane nyong genangger karo Gus Ulin ki ibaratnya apa? Apa? Ibaratnya ki kayak Alfamart karo Indomaret. Apa itu? Lho sebabnya Ya iya, selalu berdekatan tapi tidak bisa bersatu. Iya. Bener. iya. Kayak apa? Kayak Alfamart karo Indomaret. Kan selalu berdekatan tapi tidak bisa bersatu. Udo Apa? Udo kayak Alfamart. Kayak apa? Kayak lato-lato. Jeneng lato-lato. Lato-lato kan selalu berdua. Tapi Iya. kan tidak sama tek tek dan kontal terus. Bersakan terus. Tek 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 tek
tek lah. Nggih pancen leres kula mbiyen niku dilairaken kali biyunge kula mulane kula mboten wani. Mergane biyung niku kena pertapan nggih. Nun sewu ngendikane biyung niku jan mandi banget. Landhep banget mulane nek dados anak mboten usah wani napa kepripun napa niku mboten. Mulane kula sing lakoni niku kula lho Mas. Kepriwe? Anu Gus, sing lakoni kula. Kula tahu nggih anu teng biyunge kula niku kula ajeng kerja teng Jakarta. Teng Jakarta. Nggih, pancen biyung pancen ngendikane mandi banget. Kula cerita, kula pamitan kali biyunge, Yung. Aku arep kerja, nyong njaluk pamit, njaluk doa restune. Lah kok mereka biyunge kula ngendika kados niki Gus, yang ana moga-moga nang Jakarta ora ana apa-apa. Moga-moga nang Jakarta langka apa-apa. Langka apa-apa temenan kula teng Jakarta rong dina bali. Sebabe? Ya wong ora ana apa-apa, ora ana gawean. Jejal. Oh, berarti omong saomong dongang nggih. Lah omong-omong dong leres niku Gus. Tapi biyunge kula malah beda maneh. Bedane apa? Kaya kiye. Kepriwe? Sing tak gumuni, Nah. gumun. Kumune. Anu kan pamit biyunge nyong arep menggombong. Biyunge kula ngomong, "Yang ana gule mlaku sing hati-hati, mlaku kan karo ati." Lah kudune kan mlaku karo sikil nggih. Yang ana gule mlaku sing hati-hati. Lah kudune kan mlakune sing sikil-sikil lho. Oh iya iya, mlakune karo sikil Lah iya karo ati. beda maneh. Oh lah iya ya tapi ngene biyung. Ya, biyung. Mulane jenengane ngaji karo Gus Ulin nggih jan pokoke tambah ilmu. Tambah ilmu. Ya iya, ibaratnya ana parikan. Parikan. Tuku saji karo tuku lilin. Iya. Nah, ngarit cakep itu. Oh, iya. Cakep. Cakep, Bu. Iya, Balani Bu. Oke. Mani Mantap ulang. kompakna. Tuku saji karo tuku lilin. Cakep. Mau ngarit suket dijiret kawat. Cakep. Ayo ngaji bareng Gus Ulin. Cakep. Nggo sangu donya lan akhirat. Amin. Tuku saji Ditaleni iket. apa? Ditaleni iket niki ya. Kawat. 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 Terus Terus lah nyok takon kowe kok malah. maksudnya ditaleni kawat lho iya. Beda kali kulum. Terus? Beda Mas kali Bawor kepriwe? Oh bawor. Tuku lilin ngombene es. Alah, cakep. Cakep, sing seru Bu. Tak ulangi malih. Tuku lilin ngombene es. Mangan sega karo mlinjo. Heeh, cakep. Gus Ulin tambah sukses. Amin. Amin. Moga-moga cepet duwe bojo. Nggih. Gus Ulin barang kowe ngomong duwe bojo, Iya. Gus Ulin iki senyume. Iya. Pokoknya buah jambu dimakan ayam. Apa itu? Senyummu sangat menawan. Buah jambu dimakan apa? Makan ayam. Senyummu sangat menawan. Buah jambu Apa? diwadahi tampah. Apa? Senyummu marek nemu tamuta. Ngono mutah-mutah lah. Anak tembeleng Iya. ditambahi bumbu. Terus. Puji belek aku padamu. Aku padamu berarti I love you. I love you. I love you artinya apa? Aku cinta kamu. Makasih. Terima kasih. Apa Miki ya I love you? Hah? Artinya? Alhamdulillah. Orang artinya apa Miki I love you? Oh cinta padamu. Emak. Malah. Kowe kami iki takon. Aku I love you apa Gus? Aku cinta kamu. Ih, terima kasih. Terima kasih. Apa Wor? Apa Wor? Apa? I love you. Aku cinta kamu. Malah. Yang petir emak. Emak. Yo melu nyong yo. Emak. Aring suwuk yo. Ngapa sih? Lebah nang laut. Jadi maring suwuk di blebok nang Gombani laut. wak ya Bu. Bani Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, niku kembali ke pengajian. Betul.
bisa ngerti tanda baca Quran arane segala harokat arane titik loro titik siji titik telu jalaran para ulama para kiai sampai hari ini kita ngenang karo Kanjeng Nabi ibu-ibu teng serusu curu tengah gara-gara maca Al-Bar sing anggit sinten Bu Syekh Ja'far Al-Barzanji mulane kitab diberi nama Maulid Al-Barzanji cara Jawa nenek digawe acara berjanjen arep ngendi yuk mangkat berjanjen ngapa sih langsung penting oleh berkat sing diwaca Maulid Al-Barzanji anggitanipun Syekh Ja'far Al-Barzanji nang kono diwulang biografine Kanjeng Nabi pripun sirah perjalanan Nabi bagaimana kawite lahir alit Nabi ageng Nabi kok sedane Kanjeng Nabi puji-pujian datang Kanjeng Nabi teng Al-Barzanji nggih mula gara-gara ulama kita dadi paham Quran dadi paham kitab Nahwu Shorof Imam Sibaweh sedaya para ulama kita milo lantaran ziarah kubur kirim donga kirim Fatihah dalam rangka kula jenengan matur nuwun karo para karo para ulama al-ajalatu minasyaiton barang terburu-buru rata-rata tekane saka setan illa fi khamsi mawadi'ah kecuali sing limang per fa innaha min sunani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sing 5 perkara niku dadi sunahe Kanjeng Nabi barang terburu-buru rata-rata tekane saka setan dahar terburu-buru keselek ngunjuk terburu-buru keselek melayu-melayu terburu-buru kepaduk gede cilaka kenapa kesusu terburu termasuk sholat Bu ibu sholat digawe cepet-cepet ibu ini kira-kira naik sholat teng rusuh mriki cepet apa banter Bu cepet apa banter apa cepet ya cepet ya banter wong sembayang tarawih kadang-kadang ngulati sing paling cepet kira-kira 23 rakaat kena digawe setengah jam wah ninine maghrib mangan kolak patang mangkok begitu ngisa tabrak maring traweh ninine di trek nang dia ini cokok jungki plodok cokok jungki rampung traweh gumo kabeh kolang-kalinge metu sholat banter ora masalah sholat cepet ora masalah ibu nih sholatnya bener ndak masalah kenapa wong ono sanate kok sopo Ibnu Abbas itu sholatnya banter sahabat termasuk lari alit waktu niku umur 10 tahun Ibnu Abbas itu didoakan oleh Kanjeng Nabi mulane jenengan ajak emoh ndongakna putra-putrane Kanjeng Nabi mendoakan lari usia 10 tahun yang namanya Ibnu Abbas dadanya Ibnu Abbas dipegang oleh Kanjeng Nabi tangan menyentuh dada Ibnu Abbas tapi sejuknya tangan Nabi tembus teng geger Ibnu Abbas kita bisa membayangkan betapa sejuk tangan Nabi wong sentuh dadane tapi ademe tembus maring geger Ibnu Abbas didoakan oleh Kanjeng Nabi ini ibu-ibu ditiru monggo ini ijazah saking Gus Koyum Lasem didoakan anak-anak kita lagi bubu nggih lare-lare lagi bubu kan biasanya dikutang-kutang tung balung ketiban jambe kentung sawiji-wiji kempes cara guna tak ngakna doane pripun Ibnu Abbas didoakan oleh Kanjeng Nabi pegang dadanya lari kita sambil didoakan Allahumma ukhshu jawfahu hukman wa ilman Allahumma ukhshu jawfahu hukman wa ilman Allahumma ukhshu jawfahu hukman wa ilman puji blek pegang putrane pun duwe anak putra sampun anaknya ya wong sanes kethek arah kena dosa ya ora masenya karo gusulin karo kiai kon dosa gusulin kok mikir kan ya ora lho anu gusulin bae sing ngendika ya bener pertamane bener
bener putra nggih pun kagungan putra. Mun kagungan putra. Nggih sampun. Lah, putrane bojo tuwong. Ketek. Lah, ya kan jenengane dosa. Lah ya. Lah mempere kula mung kula menungsa niku patute kula nih anake niku wong napa ketek kados Iya, Bang. Tapi luar biasa napa? Kira-kira bojone puji Blek niki ngirit luar biasa. Wah, jelas sudah. Nukokna klambi ora mawi semeter setengah ora mawi. Boten. Saben bada ora mawi nukokna klambi sing dawa-dawa sing poros-poros. Ngirit. Lah tisu cukup. Dicutik karo tisu. Dicutik karo tisu. Mulane jenengane guru apa burung gratik. Iya. Kelihatan anteng. Apa itu? Terus Gus Ulin ganteng. Burung gratik kelihatan anteng. Iya. Ya, aku cantik, Gus Ulin ganteng. niki wau jenengan ngendika napa angger badan ngirit. Ngirit Pancen tur ora tau nyangoni sing lanang. sebabe Disangi midhetok disangoni 1000. Darani anake. Oh, niki nah anu 2000 ya nduk nggo jajan nggih. Rika rosa warna-warna. Sarung. Anak gusulin sarung. Ya. dene kelapane dadi Persis banget, ora Nggih. kelapane dadi papat dene iki. Ora bisa persis banget. Nyiram. Oh, maningo padune nur nyiram, Be. Ora persis temen nggih kayak kerambil. Iya anu tok-tok kerambil kae. Ana kae jimut sarung ana gusulin kok kaya kuwe. Darane Coba. darane bener, darane apa-apane. Udah, kene ora Persis bakai garangan. garangan dengkulmu. Ayo kok ngedarin garangan jan asem. Al-ajalatu minasyaitan, barang kesusu rata-rata tekane saka setan. Salat terburu-buru, salat banter tenang bae, ana sanade. Ibnu Abbas salate banter. Tapi kan kudu takon, Ibnu Abbas salate banter gara-gara apa? Ibnu Abbas baik, kula takon jenengan salate banter. Kenapa? Jawabannya cuma satu. Aku salate banter mergane apa? Setan nembe arep menggoda aku salat, jebule salate wis rampung. Mung niku tok. Walaupun salatnya banter tidak mengurangi kekhusyuan, orang rusak tajwide, orang rusak rukun-rukun salate. Lah kadang-kadang kita salatnya banter-banteran, nguber-nguber apa, bubar tajwide, bubar makhrajul hurufe, bubar rukun salate, bahkan meh kari rampunge bila lamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Ilang apa nih, Bu? Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ilang apa nih, Bu? Assalamualaikum warahmatullahi. Mungkari bubare tok salam pertama hukumnya wajib, salam kedua hukumnya sunnah. Kari bubare tok sing kutune assalamualaikum warahmatullahi, tapi karena kecepatan dadi ini assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, ya tunggu ibu-ibu nek mertamu saking kesale mertamu dadi ini assalamualaikum. Artinya apa? Assalamualaikum. Termasuk niku sing kutune assalamualaikum warahmatullah, karena kecepatan datine assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah niku pada pengerusak rukun salate. Cara kitab Kifayatul Akhyar bisa jadi salate bat, bisa jadi salate bat mergane gara-gara keteledoran awake dhewek anggone salat kesusu-susu terburu tergesa-gesa karena kesalahan dek nggawa salate terburu-buru sehingga ngerusak rukun salat. Niku diantaranya rata-rata bareng kesusu ditumbangi karo asale saka setan illa fi khamsi mawadhi'a, kecuali 5 perkara. Fa innaha min sunani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sing 5 perkara niku menjadi sunnahe Kanjeng. Tergesa-gesaklah Bapak Ibu ing dalam 5 perkara. Pinten? Nomor 1 it'amud dhaif, menyegerakan menjamu makanan minuman hidangan kepada para tamu, lebih-lebih idza nazala, kalau dia menginap.
cepet-cepet enggal-enggal maringin apa hidangan. Lebih-lebih ida nazala, kalau dia nginep semampu kita, sing penting sudah berusaha mulyakna tamu. Mala yutroku kulluhu la yutroku kulluh, nek ora bisa sempurna ya minimal aja babar blas, tegese sing penting wis mulyakna sebisa kita nggih napa nggih. Mulyakna uwong ora kudu perkara panganan, tapi omong saomong. Mulyakna wong ora kudu sing roti, ora kudu nggih Bu Ciblek. Nggih. Ora kudu roti sing larang, ora kudu. Monggo nganggo tisu. Roti. Tisu. Oh tisu. Ora dikanuk nah. Iya. Black nyong. Iya ke. Lah kok Kepengin. anggar ke baliknya ke Layu. Kepengin. Hah? Ngene. Wah, sorry teman. Ayo. Ngene mbok kepengin. Ala ora lah. Jadi benahi nggo ngesuk. Tenang apa sih? Arep nggo ngapa, Bu? Tak lebokna, arep tak lebok nang lemari tak kunci. Oh, ala dilala ciblak. Lah nang apa? Biar nggo lumayan nggo klamben wis. Iya. Jare nggo tisu lumayan. Kena nggo klamben. Nggo petelesan Ibu Ciblek. Nggih. Kula nempeli tisu teng jenengan. Pak Lurah kepengin ditempeli kaya iki. Madhep ngene bae. Madhep ngene iki ora merkai. Pak Makasno nggih, madhep ngene. Lah nyong kepengin ditisuni nang ciblek. Rumangsamu ke madhep ngene iki ora merga kepengin, Blek. Ndelengna kowe. Lah, wong wedon kok kaya cempek jundal-jundal kaya. Ora Pak polisi juga ya miki kok. Gresik-gresik engko baru garinyong ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Menjamu makanan kan semampune, ora kudu roti lah. Pangapunten, kula tanglet ibune kan terus kepengin swarga, di depan kita mau pengen swarga, pengen mudeng swarga napa tereng. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Swarga niku asline ora beda kaya srusu juru tengah apa-apa ana wit-witan ana gandul-gandul ana gandul. Gandul. Kula kados gandul. Gandul. Aku gandul. Kamu pesonya dong. Kenapa sih? Ya biar bisa bersatu terus. Iya. Masa remam gandul diprakotin dan tiris peso. Pesonya Gus Ulin. Iya, nanti kan gandul. ada tempat sampah. Iya. Ini tempatnya. Iya, tempat sampah gua ada ciblak. Nah, kabeh ana wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Wit-witan tukul banyu-banyu milih woh-wohan rembuyung kekodongan ijo raya-raya wowane kuning gading apik banget. Apa bedane karo serusung mriki wong apa-apa ana kabeh. Salamun qaulan mir rabbir rahim wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Ada ucapan indah saking Gusti Allah. Kenikmatan misale ibune mengidangkan sesuatu. Swarga niku siapa? Swarga niku dununge wong sing plong. Niku swarga, plong atine swarga. Mulane swarga ora bakal nampak wong sing urung plong nang alam dunya, gandolan nang alam dunya.
jenengan wis nglakoni apik dilarani nang tangga teparo jenengan sabar tapi atine jane urung plong tapi tetep sih sabar-sabar bae ora gelem bales besok nang swarga walaupun sing nglarani ngibadahe tikel 17 kaya ngapa jenengan biasa ngibadahe biasa bae tapi gede sabare besok jenengan bisa munggah swarga gara-gara apa Gusti mengko disit kae mlebu surga engko dingin kae nang alam dunya kae urung njaluk ngapura teng kula sabar kula dilarani orang bales kula sabar tapi atine kurat dereng plong niki politik sing politik bagus maksudnya apa jenengan dilarani sabar jenengan dilara-lara sabar apa maning wong niku lagi nglakoni puasa kok digawe tangis dongane landhepe ora memper lho niku kula wedine apa nglarani wong niku malah gede priyatine mulane nek jenengan dilarani puasa Bu cara gula jenengan kula lagi dilarani larani sisen awake dewek dengan cara berpuasa Gusti Allah lebih melas iyalah dilarani malah larani awake dewek dengan cara puasa niku maksudnya kaya niku wong dilarani nangis lagi dalam keadaan puasa lagi dengan prihatin tongane landhepe luar biasa politik sing paling apik niki politik ngapunten salate apik ngibate mempeng subuhan be 5 rakaat ditakoni Pak sampeyan subuh 5 rakaat ya ngapa sih karo nggo esok ya ora kena lah maksudnya paribasan salate mempeng puasane rajin ngibate dadi ketika nang alam dunya merasa paling bener ngerasa paling suci suci ngerasa paling iya ditonton nang TikTok sing arane ya Allah kaya ngapa ketone kelas masyaallah ketone apik-apik tapi maring ora isa ngajeni maring sapa-sapa tidak bisa menghormati kalau kita tidak bisa menghormati dia dengan ilmunya minimal dengan pandang dia sebagai manusia umat Kanjeng Nabi hambane Gusti Allah ayo niku pinter-pinteran langkah ukurane pinter sing sebelah mana kayak pinter A kayak pinter B kayak pinter C beda orang kena digebuk rata. Kalau kita tidak bisa muliakan dia secara ilmunya minimal pandanglah dia secara manusia tetap kayak umat Kanjeng Nabi kayak hamba nih Gusti Allah sing nyitak anak sing nyitak Gusti Allah kan gaya niku di politiki mulane nak pangapunten masulin gula kepripun gaya niki nang apa sih gula dilara-lara kaya niki gula diomong wong miskin diomong ini itu sabar kenapa wis sabar bae tenang bae di politiki pripun masulin lho swarga kuwi dununge wong sing lega Allah orang lebokna menungsa maring swarga nek nang alam dunia si ana tanggungan Allah orang lebokna dia ke surga nek esin ana tanggungan nang alam dunia misalnya taruhlah kata namanya Maryati dilara-lara misalnya ya Bu misal Maryati dilara-lara nang siapa Maryatun contoh Bu niki ben mudeng Maryati dilara-lara nang sapa nang Maryatun aling ibadah salate mempeng ngajine dadi luar biasa perkara ngaji ora mempere luar biasa Maryatun Maryati ngibadah biasa baik tapi sabare luar biasa ngibadah sing paling abot ora kabeh wong bisa ngibadah sabar ngibadah salat asal gelem Bu ngibadah salat asal gelem salat mangkat gelem puasa lakoni asal gelem tapi perkara sabar gelem ora gelem kudu sabar tapi kula matur langka wong sing mampu sabar ndak ada kejaba Kanjeng kula matur ndak ada wong sing mampu sabar anane ora dipikir nek disabari jelas ora sabar Pak Bu anane apa wis ora usah dipikir diilangna semen malah mereka kan gaya niku jane nek dituruti medegel lara ati mendosol ndak ada wong bisa sabar ndak ada anane apa mengalihkan perhatian mengalihkan pemikiran wis ora usah dipikir paling mung gaya niku tapi nek kon sabar jelas ora nah bisa jadi pikir kan gaya niku paling nggih wis bola aja dipikir mana jadi gawa ati kaya niku aja digawa ati ora usah dipikir nek dipikir gering tahunan ngomong gering nyawang nyong kabeh Bu boten nggih ini kan bukan gering nggih ini kan gemuk yang tertunda nggih pas
Pas. Aku dan kamu pas. Iya, pokoknya Cilik sama cilik, Cilik. kuru sama kuru, Iya. ngudu anak tuyul. Iya. ya Bener ya, pancen anak ora apa- tuyul. ya ora apa-apa daripada nyong karo Rika malah anaknya apa Apa? lah Ya anak jin. lah oke Metune gandul. gandul Allahumma shalli ala Muhammad. Mariyati dilar niki contoh ngapunten ada sama nama kula pangapunten. Mariyati dilar-lar Mariyatun. Mariyatun ngibadate mempeng jos perkara ngibadah ora ana wong watun ngibadah kaya Mariyatun. Tapi ora bisa jaga omonge, nglarani ati, merasa paling wah dan paling bagus ini itu Mariyatun. Maring Mariyati ngece menghina. Mariyati sabare luar biasa. Perkara ngibadah kula matur, perkara salat kabeh wong bisa. Perkara ngibadah salat ngaji kabeh wong bisa, tapi perkara sabar ora kabeh wong bi. Mariyati punya kelebihan sabar luar biasa, dilarala sambil biasa mati urung jaluk pangapura karo Mariyati. Mariyatun ditahan oleh Allah monggo disin ana wong sing urung rida nang alam dunya sapa kae Mariyati. Mariyati kumbin urung jaluk ngapura, Mariyatun urung jaluk ngapura karo Mariyati. Mariyati dijaluki ngapura karo Mariyatun kepenak jawabane Allah ngapunten kula nang dunya wis sabar kabeh wong ora teng sabar tapi kula alhamdulillah diparingi sabar Gusti ngapunten kula purun ngapurani Mariyatun. Syaratnya apa? Mariyatun kudu gelem ngrengga dosaku kabeh. Piye jaga? Sing ibadah sapa dijaluk nang sapa. Sing ibadah sapa dijaluk nang sapa. Mulane ning jeneng dilara-lara tenang bae di politik itu saja, usah dimumet-mumet terus. Ben sabar saja Bu. Mulane niki kabeh-kabeh dielmoni, malah nek ana wong dilara-lara kudune seneng asik. Ngesuk takih mangsora. Itu saja. Niki di politik jenengan orang lakoni tahajud dina-dina tapi kok bisa di ganjaran tahajud. Gara-gara apa? Sabar dilara-lara wong sing jarene pinter jaluk bae ngibadah tahajute. Nggih, lho niki politik kok. Jenengan dilara-lara. Ana wong masalon jenengan dalam bertetangga, jenengan duwe lemah pada lemahe. Ki sing ki mujur maring ngene. Wong sing berpendidikan niku dilok. Kira-kira ana sing tiba maring pekarangane tangga kopora, ngremehi apora. Kira-kira ngremehi ya diomong sing apik. Kepriwe ge apike priwe? Aja marah-marah, malah lagi marah, marang kerak salah tapi marah-marah. Sing duwe lemah kok sabar, tenang saja. Selama runtah tiba maring pekarangane jenengan sabar niku dadi ganjaran jariah jenengan. Di politik Pak aja digawe pusing. Di politik men kok nyong dilara-lara daripada nyong lara-lara mending nyong dilara-lara. Niku politik sing bagusnya luar biasa. Sing ibadah sapa, sing tahajud sapa, sing jebole oli sapa. Kula matur wau nggih, salat kabeh wong bisa, ngaji kabeh wong bisa, tapi sabar ora kabeh wong. Ora kabeh wong. Gara-gara sabar bisa ngerebut ganjaran tahajud. Gara-gara sabar bisa ngerebut ganjaran sing jarane ahli salat. Mulane nek ana wong kok sejarane ahli ibadah kok perkara ora senjaga omongan anu kepripun. Wong salat wis kon deling nang karo Allah. Allahu Akbar. Ki maksude apa ki jajal? Jenengan salat kayak iki maksudnya apa? Allahu Akbar maksudnya apa? Atine digodogi dijagani nyong larane wong aja nyong jahat karo wong aja kan kaya niku. Mulane tenang saja ibu-ibu pripun iki masulin kula difitnah ngapunten semakin jenengan difitnah kon jenengan sabar ganjaran semakin gede. Allahumma mien kowe mitnah nyong nang alam dunya nyong sabar, mien kowe mitnah nyong nang alam dunya nyong sabar, ngene nyong gentenan nyong nang dunya ora males-malesan sik kita males ngene ganjaran salat munggo nyong ngene zakat munggo nyong lho kepenak ngene apa nggih barokahe sab langkah wong sing bisa sabar anane ya paling ora usah dipikir nek nuruti sabar jelas ora
jelas ora sabar sing sabar naming Kanjeng Nabi. Mulane kok kalimat muludan ayo niru Kanjeng Nabi ditiru napa wong abote luar biasa. Kal yaqutu bainal hajar, Nabi niku seperti mutiara di antara batu-batu. Nabi niki mutiara kulan jenengan watune watu kon nyonto mutiara. Abot napa abot? Angel apa angel? Langkah barang angel nek diawali dengan mahabbah seneng cinta karo kanjeng alhamdulillah ya jenengan mau medan roti larang regane kaya ngapa ketika penyajiannya dengan kata-kata sing mendosol nang ati weteng kencot kaya ngapa warik dadakan temenan kowe dipangan panganane roti enak-enak roti putih-putih roti nih kan roti dikeladaki kowe dipangan umpamane Bu niki napa tegan kita ki roti monggo niku Pak walaupun panganane roti panganane sing enak-enak larang-larang mahal-mahal tapi penyajiannya sing gawe ati mendosol lara ati kencot kaya ngapa warik dadakan kencot kaya ngapa weteng kosong kaya ngapa warik langsung Mbak warik pengen kowe dipangan pengen ngomong kowe panganane wong sugih udah panganane wong larat kowe dipangan nanggonmu langka oh kayak iya oleh menyajikan panganan enak tapi penyajiannya dengan kata-kata yang kurang pas jadi ini ora kaya suwarga. Tapi walaupun godhogan gedang godhogan gandul enom nika rawunan godhog rawunan butin rawunan bisono godhogan gedang biasa saja wong panganane kulan jenengan panganane wong dusun desa kados kita kulan jenengan teh pahit kopi pahit tapi penyajiannya dengan kata-kata sing kepenak nang kuping monggo lah bocah cilik niku dinikmati niku monggo lah niku nggih lah wonten kaya niku ampun ra mboten usah repot-repot Kut mboten usah disukun jenengan renggah mawon kula pun marem lah nggih mung terima degan mung terima biasa anda seperti sing kanang-kanang pirang-pirang mambak-mambak panganane mung terima degan mung terima es teh monggo lan niku dirahapi dinikmati monggo puji bilek niku timaem batroke monggo niku nggih pun makan telat setepes-tepese walaupun biasa panganannya biasa tapi penyajiannya dengan kata indah ora kerasa oleh mangan butin tong patang piring ngopi tong ronggelan ndopo ora kerasa ngomong ora kerasa kenapa digawa dengan gembir digawa dengan riang bahagi kata-kata yang indah iku swarga Bu berarti swarga niku dununge wong sing lega dununge wong sing plong ati atine niku swarga apa Anas iki apa bedane karo terus mriki berarti nek merdayo napa pripun sing nyugun niku mboten usah nyugun apa-apa ibaratnya mung banyu bening ning mrikine kali mrikine sae niki pun swarga nggih oh nggih kata-kata yang indah sing apik monggo niku pangapunten ndak panganan enak kaya ngapa nek digawe dengan kesombongan ya sing krungu tok wis suara dingin lah nggih napa nggih dadi niku dununge gaid amudhaif menyegerakan menjamu makanan pada tamu. Nomor 2 waqada udaini cepat-cepat sing dadi sunah Nabi. Nomor 2 adalah enggal-enggal nglunasi utang duit utang banda utang janji sikile kan lagi musim pada wong janji-janji nah dieling-eling kowe ya ben kan janji ben takih besok ngarepe Gusti Allah hiji kon pada ngapa nomor yang pertama adalah kon pada menjamu makan minuman kepada tamu idza nazala apabila dia sampai menginap lebih nomor 2 adalah waqada udaini enggal-enggal nglunasi termasuk utang omong utang termasuk nadar cepet-cepet dilun nasi. Nomor 3 watazwijul binti menyegerakan nikahaken anak wadon karena anak wadon niku riskan beda karo wong lanang anak wadon niku masyaallah nggih 21 tahun nek wong mbiyen malah pinten Bu 15 tahun nikah nggih mbiyen nggih 15 tahun nikah sekarang berapa 21 tahuan niku peraturan nih berapa selikur nggih antawis nggih sing lanang selangkung nggih nggih ada batas usia nek ora ya sidang niku. Nomor 3 watazwijul binti menyegerakan nikahkan anak wadon
Nomor 4 wa tajhizul mayyit, menyegerakan nguburakan jenazah. Atau 4 perkara: memandikan, mengkafankan, mensolatkan, menguburkan. Cepat-cepat dilakoni. Nomor 5 at-taubah minal ma'asi, at-taubah minal dzambi idza farata, cepat-cepat nyuwun tobat karo Gusti Allah, nyuwun ngapura karo Allah apabila kebanjur nyuwun karo Gusti Allah tobat. Astaghfirullah rabbal baraya, firullah minal khataya, astaghfirullah Robbal baraya, astagfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah ya Rasulullah, salamun alaik Ya Nabi Asya ni wadaraji anfatayani ratal alami ya uhailal Judi wal karami ya Laju diwal karobi. uripe ayem rumangsa tununge rasa tandayen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran, kabeh tinakdir saking pangeran, gampang kabujuk nafsu angkara ing pepae sing kebiare dunya iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan misra mula atine peteng lan misra ya Rasulullah. Salamun alaik Salamun alaik ya Nabi Al-Fatayati Rabbal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal wal karami. Al-ajalatu minasyaitan illa fi khamsi mawadi'a فإنها من سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم إطعام الضعيف إذا نزل وقضاء الدين إذا وجب وتزويج البنت إذا بلغ وتجهيز الميت إذا مضى. Terakhir at-taubah minadz-dzambi idza farata. Sesuatu sing terburu-buru niku
rata-rata tekane zakat setan kecuali 5 perkara sing dadi sunai Kanjeng Nabi. Napa wae Bu? Nomor 1 it'amu dhaif, menyegerakan menghidangi makanan minuman atau menjamu kepada para maksudnya dalam rangka sebisa kita memuliakan para tamu. Nomor 2 wa qada udaini, enggal-enggal ngelunasi termasuk utang omong, alwadud dainun, janji adalah utang. Nomor 3 wa tazwijul binti idza balagha, menyegerakan menikahkan anak wadon nek anak wadon sampun balik titiwan cine. Nomor 4 wa tajhizul mayit, menyegerakan nguburaken jenazah atau 4 perkara orang menguburaken, memandikan, mengkafankan, mensolatkan, menguburkan cepet-cepet dilakoni apike cepet-cepet ndang dikubur di rumah dikubur. Nomor 5 at-taubah minadz dzambi idza farata, cepet-cepet nyuwun tobat ngapura karo Allah apabila samun kebanjur. Mulane dina 7 pelajarannya adalah 1 Senin aja bosan kelawan unen nek itu api kita ambil. Nomor 2 Selasa selakna ngamal marang sapa khairun nas anfa'uhum linnas, duwe banda karo bandane, duwe tenaga karo tenagane, duwe ide gagasan karo pikirane, duwe donga karo dongane. Sing nomor 3 rebo kerepo sinau ben ora bodho. Nomor 4 kemis luwih apik mingkem ketimbang lamis. Nomor 5 Jumat jumbuhna karo ati, apa-apa kudu nganggo hati. Ya kaya mau wong sabar langka anane wong ora dipikir, wis ora usah dipikir. Nek sabar kula matur ndak ada orang mampu sabar, ndak ada anane ora usah dipikir mung niku. Nggih, ndak ada sing mampu sabar kejaba Kanjeng Nabi. Nomor 6 Sabtu napa Bu Ciblek? Sabtu diusap terus metu apa? Sabtu Nggih. Sabtu nggih aku selalu menunggumu. Iya, waduh. Pipi Mas Bawor? Dan Sabtu katanya aku selalu menunggumu. ada dia ciblak apa menunggumu, menunggu nyombong. Ngelah. Sabtu napa Gus? Insapo barang sing wis kewetu. Wong kono ora duwe dosa ora mungkin. Jenenge bae gula Bu Ciblek Mas niku sipate mung trima menungsa sing artine menung-menung ora rumangsa, menus-menus sing kakean dosa. Wong kono ora menungsa kono ora dosa ndak mungkin. Menungsa kono urut itu sambutan mungkin gini apa nggih wong dununge kelalen kaya Mas Empak MC nih kak al insanu makhlul khata wa nisyan nggih dununge luput lali lumrah jamak lumrah menungsa dununge luput lali aja maning barang salah wong barang bener pe kadang-kala ora kebeneran kan kaya niku lho menungsa nggih Bu iya aja maning barang salah wong mesti salah wong barang bener pe kadang-kala sok ora kebeneran niku dununge salah luput mulane menungsa ora dosa ora mung kejabane para nabi niku maksum terbebas dari segala dosa terjaga dari segala dosa nabi gandeng kita mboten nabi mung sipate menungsa lumrah jamak menungsa lumrah ya kudu sadar kula sadar Bu Ciblek matur kabeh semdo ya kudu sadar semua kita dalam manusia jejere menungsa menung-menung ora rumangsa menus-menus sing kakean dosa nggih mulane kon pada Sabtu insaf barang sing wis kewetu insaf barang kang kewetu terakhir pitu minggu napa Bu? Minggu prai Tanggal abang. Ya iya sih. nggih. Minggu niku minggiro barang sing ala gunakna barang sing luput gunakna barang ala apa minggu minggira barang sing ala gunakna barang sing bagus aja barang sing luput. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang hari ini telah hilang di seluruh Jawa Tengah adalah itsar. Itsar itu apa? Itsar niku napa? Itsar niku adalah mendahulukan orang lain perkara dunia, mendahulukan awake dhewek perkara ngibadah. Contoh, gemien gue anak kiai asmanipun Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri gue mangkat sembahyang Jumat. Biasanya soft pertama, tapi karena rada telat keri sekedik mboten suwe mung sedela kering batir mung pirang mendetik
ndelala saf kedua sing biasane saf pertama dadine saf kedua balik teng dalem nangis matur karo bojo bu nyong kepriwe bu priwe si pak balik jumon dening nangis senang apa pak aku mau nelangsa banget langsane kenang apa pak lah aku biasane sembahyang Jumat saf pertama ke mau kebagian saf kepindo gara-gara ora saf pertama keri batir keri waktu dadi nemung terima saf kedua nangis nelangsa bapak-bapak ngingeten nggih Pak nek keri Jumat terus nangis nggih malah sengaja mangkat keri balik enggak sih iso ora apa-apa sementing orang nyolong sendal ora apa-apa lha niki itsar nomor 2 gemen niku wonten Kiai Malih Paringasma Roi saking desa arane Roi niku negara Iran kiai ini diberi nama Kiai Ar-Roi atau Ur-Roi sinten Bu suatu ketika Ur-Roi niki kepengin ngumpulaken batir Bu nyong belakangan karo batir-batirku Bu nah, terus primen Pak ibu duwe gandum urung ana beras waktu semono duwe gandum pira Bu pirang kandi pirang karung ya mung semene Pak umpamane digawe roti pirang porsi Bu ya kurang luwih paling pol ya paling akeh ya 30 porsi kayak gitu Bu ya wis Bu aku tak ngundang wong bisa kita mampu mung 30 porsi menjamu tamu tak undang wong telung menyesuaikan hidangan menyesuaikan porsi konsumsi temenan ngundang wong 30 diundang nang kono ana Pak Kasno ana Pak Setyo undang wong 30 ternyata pada batire Aroi pada kancane teng pondok Aroi niki sing ora diundang ternyata gedhok tular karo sing diundang nika Mas sampean diundang nang Aroi apa ora lu nggih nyesuk mangkat paling anu ketriwal ora diundang anu gara-gara ora anu keliwat langsung mangkat oh kaya gue acarane kapan ya tanggal iki dinane iki nang ndi Aroi desane iki oh iya mangkat undangane wong 30 tekene wong 250 Uro ini kenapa sing diundang ngomong karo sing ora diundang pada kanca pada batir mereka diundang apa ora lu lah paling ketriwal ping ora anu keliwat wis mangkat karo nyong masuk rombongan set undangan wong 30 bisane 30 wong gara-gara mampu menghidangi 30 porsi mulane bisane ngundang 30 itu apa-apa tapi mergane mung bisa gawe roti 30 mulane ngundang batir 30 menyesuaikan karo piringane akhirnya apa sing tok kergutuk mek bedidit 250 Bu bingung aduh kepriwe Bu tenengake temen sing rawuh iya ya Pak lah kepriwe kayak kie 30 dok Pak kayak Pak wis kayak bae jujur akhirnya jujur karo tamu-tamu Mas ngapunten nggih Pak ngapunten para rawuh para kanca ki bisane aku ngundang wong 30 ki dudu mergane aku ora tresna karo sing ora tak undang ora aku tresna kabeh kangen kabeh rindu kabeh bisane aku ngundang wong 30 Mas ki nyong bisane gawe porsi roti mung 30 tok aku kuwatir nek undangane kang luwih kang 30 mbok ora kebagen kan melasi kapiran tamune akhirnya wong anu niate mboten Pak Roy nyong nanggane ki niate silaturahim saking senenge ketemu dulur lawas ketemu kancala lawas ning iya ning nyong kan kutu-kutu menghidangi jamuan makanan iki bae Aroi kita politiki saja caranya apa caranya adalah mengkopas acara makan-makan roti sing 30 dikubengi wong 250 terus 250 pada ngumpul ora ketang sol-solan desel-deselan titiwan sini acara waktunya makan nih waktunya makan kue didelan nang ngarep nang tampa apa nang baskom apa nang apa tapi ditutupi karo kain ketika datang waktunya makan lambune pateni mudeng mboten nah kan peteng sing arep mangan sing arep mundut sing arep mangan wong anane 30 silakan sing oli ya nang kono ora li ya nang kono maksudnya kaya niku sing jiot ya ora isin ya ora ketara sisan wong anu peteng lah ya dadi nek misalnya nang mriki ku panganane sethithik carane kaya niku mawon Pak jadi panganane niku didelan nang tengah-tengah kon pada ngepung
tutupi kabeh peteng dedet lampune pateni kon pada mangan silakan ambil sing pengen mangan-mangan dadi ora katon tur njot ora isin karo ora keton sing njot sapa kan kaya niku arep kebagen ya nang kono ora kebagen ya nang kono nggih oke kaya niku datang waktu makan teneng waktu makan dimulai berapa menit selesai rampung monggo sing badhe mundut delala Bu Ciplek mundut. Tapi Bu Ciplek kan tadi itsar mendahulukan orang lain perkara dunia. Panganan wong nang omah akeh, roti wong nang omah duwe. Alah tak jiyo tapi mung 30 tok, ora lah mbok bawor kepengin. Kayak kowe Bu. Dadi mikiraken wong liya perkara dunia. Ki nyong tak jiot tapi nyong dina-dina pe mangan roti nang omah banyong ora kurangan, ora lah wong 30 tok lah wis ora lah ki mbok bawor kepengin. Bawor matur, ya nyong kenco tapi nyong ki wong 30 tok ora lah mbok ulin kepengin. Ulin matur, ki nyong ya pada pe kenco tapi ora lah mbok Bu Ciplek kepengin. Kaya niku dadi lempar-lemparan, ora lah mbok kepengin. Mbok pakasno kepengin, ora lah pakasno ora lah mbok paksa yo kepengin. Dadi mung niku 30 roti wis selesai acara makan-makan, wis pun wis selesai maam sampun, ramai banget sampun wis selesai pulang aroi kan priwe ya niku carane wis mangan apa ora ya buka kaine 30 wutuh 30 wut sebab tamune pada prinsipnya kaya mau ora lah mbok bawor kepengin bawor ora lah mbok bucek kepengin Bu Ciplek ora lah mbok ulin kepengin kula ulin ora lah mbok pakasno kepengin liyane baik ngurusi perkara dunia nggo wong liya perkara akhirat siapa cepat dia dan itu yang kadang-kadang sudah mulai luntur hari ini sudah mulai hilang siki kadang-kadang perkara dunia rebutan perkara akhirat jor-joran ayo pada masjid mana reka dewek nyong tangan sok maning ayo gini go tapi perkara BLT perkara bantuan ngarep dewek insyaallah semoga-moga sujud tengah makmur masyarakatnya sehat rezekine kathah selamat bejo mulia bahagia dunia lan akhirat nggih kados kula niku Gus kepripun Bu Ciplek kula kan sedina niku kula orang liwet orang liwet orang masak mboten apa-apa lah sing penting dah kula nu ngujane wong tanggane kula niku ajeng selametan muja mergane jagani tanggane selametan nah tanggane selametan dah ora usah masak lah masak kaya mubah wong anu mengko mesti bojone kula kan diundang kepungan dintenteni bar ngisa urung nganti jam 8 kula nggih kencoten meneng bae paling mengko iki ramane engko bae blak bae madang bali kepungan temenan nganti jam 9 jam 10 nganti pokoke bengi lah boten diundang jebulan mboten diundang nggih mriku anu mung-mungan embok dadi kula mboten diundang berarti ngarep nggih kula ngarep-arep nggih tapi nggih mboten apa-apa tapi ora lho Blek keprimen bisane kan ora apa bojomu ora diundang ya kaya roti mau apa kaya roti lah Ciplek ora usah diundang ader panganane pirang-pirang iki padahal ora nana kaya kuwi kena usah diundang kena nyong ngenteni ora kaya kowe cara nyong ora Bu ora keluar pripun sing domoke batin ke Ciplek apa mangan sega apa mangan kroto ya kira-kira gitu dadi mboten usah diundang mboten apa-apa lah ora to mangani segara to mangani apa lah kroto karo dedak kaya kaya dosa ora jengkel ki anu gusulin kan ngendika kudu sabar tapi kowe mikir ora sabar iki arep pas salat arep ngapa ngroro hati sabar nek tetep sabar tepuk tangan Bu Ciplek langsung dipraktekan nggih Bu Ciplek nggih iya sayang ada cokolen je banget gede-gede meteng lah ya lah semoga-moga Bu Ciplek Mas Bawor lan masyarakat Surabaya Tengah dijamin karo Allah bahagia selamat mulia dunia akhirat amin bi barokatil Fatihah
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa tahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana dhalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana hab lana minas solihin. Rabbi hab li minas solihin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil afali wal afat wa taqdi lana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil syai'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tubaliguna biha salghayat min jami hadhi fi hayati wa badal mamat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Atahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ya nabiy rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubat-ubet muga-muga diparingi slamet. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wassalam. Walhamdulillahi rabbil bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Walhamdulillahi rabbil. Bapak kula pangapunten jajaran panitia Pak Setyo, Pak Lurah, Pak Kasno sedaya jamaah Nurul Iman seru juru tangan. Terima kasih matur nuwun nggih Bu nggih. Bu Ciplek, Mas Bawon terima kasih. Kula pangapunten muga-muga sami-sami berkah. Amin. Amin. Mugi-mugi Amin. sehat Amin. selalu. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah.